kawan iki ketemu terus karo Cat Emko. Mumpa yang biasa menjadi luar biasa. Lan opo? Disponsori oleh kecap manis Lombok Gandaria. Kecap manisnya kita Solo. Dan rasakan sensasinya kecap Solo. Logan tenan. Ki kerawan urke campur sari soko Prima Dona. Ini soko Mas Jali. Soko Jabung Sragen tin. Sanu. Apa? Sing setia menemani awai dhewe. Sopo? Kaca campur. Hei. Dada lagi tuh kok di dada. Cibi-cibi yuk. Anu, apa engkau nanti kocok tombol ikan bandi telepon sakit tempuh di doi. Sakit telepon wonton 0271857555. Lalu kisah SMS. Saketen SMS, saketen 085 7721 8888. Anu kisah nonton lewat streaming neng www.tatv.co.id. Anu apa? Facebook judulnya TA Media. Carane? Carane ketik salam pager campur sari pokoknya joget. Lalu gimana sing kocok-kocok campur neng rumah iso ngroke lewat TA Radio. Channel neng 103,5 FM. Sanu. Ngopi neng. Bagi untuk campur sing lagi ulang tahun, ini ucapke wae selamat ulang tahun. Lan iso dirayake ning kene ya Den ya. Hei, saya mau ke sini gratis. Gratis. Lan iki monggo langsung tanjake saka Prima. Dona, ampun tempun dipun. Tetep ning campur sari. Pak